Wes Mas, mbok jangan ke susu wong Medan Langit terus mulai beribah. Panjang kali kok punya susu. Wis salah keromot amat. Mocok. Enggak peduli ya. Kok enek susu ngobok ngono Ndra? Dadi lor kok. Bayar siang Mbak Ija Kalau tidak boleh neka-neka sebabnya. Iya. Enggak neka-neka biasa aja. Nama aku si berapa baru ngomongin sepoi. Wah, berkokan pulang ngeten iki bojo kula nek angge daster gilani mulai, Pak. Lah piye? Angger ngeten iki munggah mesti nyerempet karo iki. Yang nyerempet angger tak duduk nyerempet aku diseneni malah. Oh, iso? Nggih, ra entuk. Angge tak leboke mulai ngeten. Lho ngeten. Nek lho itu. Oh iya iya. Wes, ora ngono ae. Cetek geni ora murup-murup niku. Nganggo rok dawane cendak ngeten. Bareng ndodok ora pesuwek langsung dene mabel. Angin ini kok banter. Kan sing jamu kan. Oh. Wong lanang. Oh, masa? Kok iso lanang? Brengosen Pak. Sembrono. Ben Mbak ya sih Mbak Ida. Brengosen tak ingokno su.